Aceh, niki sias duet mboten? Oh ya sida ana dite. Halane dingin, kamu jangan ya. Ora. Aku tak nggawa anglo terus menanget. Ayo. Kowe masuk aku. Kowe sih, masuk Mas Dase. Mboten maksude ajeng napa bawane ngoten. Sakrepmu. Lho, kuwi diberikan apa jenis? Hak. Nah, aku biasanya tak kowe arep mau apa dik terserah. Kuwi tak wales. Wong arek omah-omah kuwi modale ora bondo ora rupa. Bondoe gampang tek, rupa ya iso perot. Heeh. Entar Dik, kuwi tak warai ngono kuwi. Sing ora entek-entek apa? Iki terusane iki kok. Ora, ora maksudnya kan jare nek bondo gampang tek. Nek rupa iso perot. Nah, kan bondo gampang entek. Heeh. Nek garane wong rabi sing ora entek-entek apa? Sing ora entek-entek iki apa ya? Ayo. Padahal ya tinggo terus. Dek Mega kan arep omongan karo Mas Doi ngene-ngene kalingan awakmu ngono lho. Ya, harus iki Dek niki tekne rawani ngomong. Oh ngono. Piye pun ning jeron kotak kono wae dadi cepet. Kari Mas ngono ge. Piye Dek? Ngono gelis. Monjer gawan kotak ning jero kotak ngono. Iki cempolo padu to kayak ngono kok ya. Ayo. Golek sing kaya ngapa nyatane lakon seprene sabar gantro. Sore dinon ning pasewakan pusana maneka warna Hospital Udono Miang Mansra Sa Ranggeng manik noro noro wata Prabanyo kang su merat kenyareng teco lalewaran
ngepler ke narsis sering tadet oong wimbo kekondo amre pengen katio peng ma tuso mando separan mangamba ko ngas lamun sira angge kuru kaki hamilya manungsa kanyata enggang becik marata bate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan rangi sokoro leh wong apa hengeng was mikir paweheng lian iku pantes kuronono lagi sartane kawruhana langsung bae iki gandeng wis jam 12 kurang ya setengah 12 iki bengi iki dikancane karo panjane Mas Gatot, Mas Gatot Jatayu, utuh. Mas Gatot Sujarno, bu. Berarti ditoke, Gatot Sujarno. Ya. Oh, karo Mbak Uut Salsabila, bu. Ya. Langsung berarti cuma nengake, ya. Apa seperti jeruk Garut, bu. Ya. Tak bukan aja lo, bukan aja lo. Ya. Men Jumeneng Mas Gatot karo Mbak Uut wan metong-rong kebak. Anu berarti mangkat habis kebak. Heeh. Nggih lah. Jeruk karo manis rasane. Monggo Mbak Uut. Cemberut
rasane kecil lama ya kenawan teras kaci rebur kita perangat perangut cemberut emang kenapa waduh akan ngacicing bae tenawan naon jerukai teras ke Bandung yo cemberut ayak sebab api kan apa badi candu ae geng dalu mas geng dalu sehat-sehat ya mas baru kemarin baru pulang di Bekasi iya ya? Dari Bekasi gue dapat oleh-oleh apa kemarin gak tahu itu pulang Mazda Mazda dari Bekasi. Bekasi dari Bekasi iya iya jauh ya mas ya iya jauh naik apa kemarin hah? Naik apa kesananya Androng kamu tuh aneh juga masa nanya naik apa lo kan maksudnya so pesawat so kendaraan dong ayom, berarti naik. Duduk di muka dong yo enggak juga anu gerobak mobil oh lah ngoten lho lek kan naik dalam istimewa aku duduk di muka berarti nang rono numpak andong berarti lungguh nang rayang kan yo muka iki tegese ngarep ngono to muka iki ndi ngarep oh dadi nek muka iki ngarep yo sugeng dalu mas nggih jarno sehat selalu sugeng dalu ki mas ujar nek tak sing mas ujar iya aku jarno tokno tokno wis dibenke wae oh wis ben karepe ditoke ora metu dhewe iya ning anu mas ning senine niku nek ditoke kok kene kan metu dhewe iki ora nggo spot ki ora senine nek ditoke beda sensasi lego apane ta iki malah jarno aku rakyat metu dewe aku harap metu gue sih sepoti akhirnya ditoknya lagi metu doh disepoti lagi metu nah ngono kuwi iya uduk sugeng dalu mbak uu sugeng dalu mas da pripun kabare alhamdulillah nggih kados mekaten kuru-kuru waras gua ya sing arep arep nuwun sewu arep kuru sing penting waras nggih dari penting yo kuru ning waras tinimbangane lemu ra sehat mending kuru loro-loronan ya toh tapi gimana ora sing arep kuru ora apa-apa sing penting waras kula niki kuru ning waras lah kaya sing bonang niku gedhe ning ora waras oh lah nggih kok ya urung mari to terus urung mari kuwi nggih nggih gejalane warna-warna niki ulang tahun LSM ya Trinusa Trinusa yang ke satu iya itu ya. Sangat ideal untuk menginjak yang ke dua wah isi eling no isi eling aja ya pokoknya ngucapkan sih no ya. Mas Gadot untuk LSM Trinusa selamat berulang tahun yang pertama semoga sukses sehat selalu semakin solid semuanya dalam lindungan Tuhan yang Maha Esa dan tentunya selalu setia dengan NKRI ya Mas Nugi iya tetap nguri-uri budaya nguri-uri budaya contohnya mengiki wayangan wayangan dalangi dalang viral Mas Yusuf saking GNKD Gunung Kidul. Lah GNKDL ya. GNKDL. GNKDL. Ku kurang L we ora masalah. Nggih, niki mau pun ngobrol-ngobrol mau kalian niki sing mangarsani LSM pun Mas Londo yo. Oh nggih. Mas Londo yo. Nggih. Bener ya? Ngobrol-ngobrol. Hah? Bincang-bincang. Aku mau ngomong apa? Ngobrol-ngobrol. Salah sih bener ki ngobrol-ngobrol. Iya. Ngono nggih. Bincang-bincang. Bincang-bincang. Ngene iki berarti. Bincang-bincang ki ngene lho. Strike. Bincang-bincang. Mancing-mancing ya. Mancing-mancing. Bintang tamu. Aku ki ora gerak apa mancing-mancing. Mas Londo wau atuh Mbah Londo leres. Londo, Londo insyaallah wonge kalem tapi nyambut gawe ne sregep. Londo. Tegese? Le nyambut gawe alon-alon ora kokean kondo. Tegese sedikit bicara banyak bekerja. Sedikit bekerja banyak sedikit bicara banyak bekerja. Berarti sampean ngeloki Mbah Londo lho ngono kuwi. Ngeloki apa? Ngeloki maling. Kok maling kuwi? Lho sing sedikit bicara banyak bekerja ki apa? Mbak Londo, ayo. Maling apa kuwi? Iya.
maling hatiku. Tahu cuci. Terima kasih Mbak Londo, luar biasa. Sesuai dengan namanya Londo, priantune dhuwur, kulite putih kaya wong asing, Mas. Pas terus rambutnya ya pirang, itu sesuai dengan namanya. Soalnya ono Londo iki sing kulite malah ireng ya, Mas. Lah, niku saking Taliban. Ireng ya. Taliban. Heeh. Maksudmu? Londo saka Taliban ki ireng. Nek tali rapia kan iso kuning, iso putih. Iso ijo. Taliban heeh, nggo ngerut gundulmu. Ndak mulane niku. Aku seneng. Angger gawe dalang emosi ki sukses jenenge iki. Kowe iki jane tukang memancing kok. Lah iya, jane bincang. Nggih. Nggih. Luar biasa yang menyaksikan malam hari ini, kita sapa masyarakat penduduk yang ada di sebelah kiri panggung, kanan panggung maupun depan panggung. Depan panggung. Kompak semuanya menghadap ke sini nggih, Pak Bu. Nggih. Enggak ada sing madep. Pak Lurah kula nuwun, Pak Lurah, para tetes, Pak Topo, insyaallah pun kenal akrab, Mas. Esok wau nggih sempat telepon Pak Topo. Oh nggih. Ning mboten telepon kula, Pak. Apunten telepon sinten mboten niki. Ning sempat telepon, mosok Lurah ora sempat telepon. Sempat lah. Tak kira nek telepon jenengan. Mboten, mboten telepon kula, Pak. Apunten ning sempat telepon esok wau. Kula nggih matur nuwun dhateng Pak Duko. Nggih. Ingkang sonten wau nggih sampun ngebel. Nggih, berarti din-din ngono. Pak Sigit. Ngebel sinten kirangan wau. Matur nuwun nggih. Ning kok mbok pilih tembang-tembang wonten monggo pamundutan napa mawon. Nggih. Nggih iki soalé wis mulai klik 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 klik. Ora nek aku ngrasake malah iki awakku iki pas sumuk, Mas. Nggih, terus dadi iki angin semridit ngene iki seger kaya pinggir pantai. Soale Mas Da kan dari semuanya kan bergerak. Orang ono. Oh jujur. Dibela kok malah jujur. Jujur, jujur. Ora apa-apa ya, Mas. Tenan wae. Ora adus ki ora apa-apa. Malah keceplosan aku. Ora apa-apa. Mboten apa-apa, sing penting kan raup. Ah, oh iya. Yo adusane nek ora raup tetep glebu. Heeh. Mergane adem nggih. Heeh, bener. Nggih, yo nek adem yo nggo jaket lah adus santai. Wong adus terus yo rong mesti wangi kok. Heeh. Iya, Pak. Iwak kae tetep amis sambune. Oh iya lah mriki cerak iwak. Ayo. Iki ning pinggir pantai ya, Mas, pinggir ya. Pantai. Mriku pantai napa, Pak? Depok. Pantai Depok. Wingi ya bar anu, Mas, bar sedekah laut Pantai Depok. Oh, nggih. Ya biasane niku sing dipercaya dukuwe Bungkus Pak Sigit, tahun iki ndalah ora dipercaya. Lah. Soale Pak Yu dhewe ngono lho. Kemarin LSM Trinusa infonya juga pada malam satu suro juga ada upacara ada di Parang Kusumo. Luar biasa. Luar biasa serak pantai. Banyak yang bekerja sebagai nelayan ya, Mas. Mbak Uut, pertanyaannya siji. Nelayan tuh kalau mau mengarungi samudra, apa yang pertama kali disiapkan? Ayo. Lho ya lo jelas to. Apa? Mengarungi samudra ya, itu yo nganggo numpak perahu. Ora. Karung, Mas. Mengarungi samudra niku sing disiapke karung. Mengarungi jenengan aja ngarungi pasir napa sing disiapke, Mas? Ya karung. Lah iki mengarungi samudra. Ora. Siapkan karung. Ora nek samudra semono ngri karunge sepira. Lah nek niku kula mboten ngerti, sing penting nyiapke karung soalnya ajeng mengarungi samudra. Wah ya wes. Iya ya. Ning logika. Kita bermain logika. Ayo bener. Wis oke iwak. Ceplesetan kok iki. Aku seneng nek nang kene iki cerak-cerak iwak. Ono sing iwak iso dadi. Lho kok nek ono sing iwak sing luar biasa sing nyebut terus nek adem. Apa? Iwak apa? Iyu. Hiu. Hiu. Iki lho dadi iwak kabeh do nyebut. Hiu. Iwak kok kian sebut hiu. Iwak hiu ora iwak nyebut ku jenenge hiu sarek basa Inggrise. Nggih, iwak werna-werna. Ten transit niku wau ya aku nemu iwak. Apa? Kuwi iwak sing marake mangkel, Mas. Apa, Mas? Lah iwak entek segane ijik. Kuwi iwak sing marake mangkel. Ora ditentekke. Ya terus ibu kok. Ayo. Monggo kowe arek tekan iwak apa sisan mumpung ning kene. Heeh, mumpung iki sing dirembuk mumpung iwak iki. Iya. Berarti iki engko enek iwak iki engko. Ono. Aku urung nemu. Urung nemu iwak. Urung nemu gampang. Sesuk ora yo nemu. Ora bakal do turu masalah iwake. Soale kasure teles. Ora iwak ora tau turu. Sebabe niku.
Oh iya sebab kasure teles ya. Ah iya. Aja meneh iwak mas kula wae nek kasure teles jan ra tau turu. Raja apa mergo ngopo? Kasur kan nggone jero. Kowean. Layange napa men? Piye Dik? Dadi iwak. Iwak apa Mas? Iyu. Nek piyayi kene wis kulino kok ya Mas. Sudah bisa meadaptasikan diri. Dadi ora enek sing kademen. Ah iya. Ya dasare ya mosok to ya arep nang heeh iki ana layang Mas. Kau iya tapi. Tak kira nek arep golek anget-anget nopo. Ora. Iki ana layang. Saking sinten? Saking Pak Suparno Hadi Prawiro saking Oshimo Tokyo Jepang. Hayo. Kukarlo aku bakar tiro. Tokyo ki beda to? Tokyo ki Jepang. Waduh aku ngerti ku Mandarin Mas Malan. Aku nang omah ya anu kok sok njogo Tokyo. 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 Toko. Oh toko to. Lah ya tokone Tokyo. Iya. Aku nek kula nek nang omah ora njogo toko Mas. Lah napa? Njogo tangga kula. Kan usaha. Saiki oh. Mas Yusuf Dalang. Mega Sinden. Terus Mas Roni Kendang. Tangga kula yo nduwe usaha. Apa? Usahane malah ora tau kasil Mas. Kuwi tukang cukur. Lah jenenge iki Radi. Gek ngarepane omah ditulisi Radi Cukur. Ki sprene buka ora ning wong soroh ndas Mas. Kaya dong iki Radi potong rambut. Nah, lah kuwi Radi Cukur. Lah ya kan sing mlebu. Utawa ono-ono iki ora dicukur. Kaya ngertine ora dicukur. Nggih. Ha iya. Niku sedulure Radi jahit. Ya iki Pak Suparno Hadi dari aslinya Purbalingga. Yeah. Iki anggota Mas Daga Lovers. Nyuwun eling-eling Banyumas. Nggih, napa dadi ati duet berdua kali Dik Mega kali Mas Da bawane wong nggih sawer 500.000 ngagem Mas Da kalian Mega. Matur nuwun. Matur nuwun. Kepencet. Oh, dadi nek kepencet tunine ngono kuwi to. Dan naik ke puntir. Ada WA yang masuk. Ya, Mas Da. Wis sing gawa HP. Ya. Dari Mbah Londo. Nggih. Yeah. Budaya kita. Minta lagu Kutut Manggung. Nggih. Sudah nyawer ini 300.000 buat Mbak Uut, Mbak Niken dan Mbak Lia. Oh, nggih. Ini dari Dewan Budaya. Nggih. Anu nek kula wis mbok menawa rai kula ki wis ketok cukup dadi ora usah disawer mboten napa-napa Mbak Londo. Ora terus nesu. Lah pian kowe iki arep nggo ngopo lho? Arep nggo ngopo? Duit ki luwes mangsane ya, Mas. Ha iya. Nggo ngopo-ngopo kena kok. Nah. Kebutuhan ki akeh wong wedok, ngerti ra? Apa ok lambi wae akeh wong wedok nganggone. Apa iya, Pak? Apa bae? Etungen. Lha ngerti sing tinggo wae ora kok kon ngitung. Napa riyen iki mau? Mbak Mega sing dikersakke. Ayo iki urut saka kulon dhewe. Oh, berarti sing kecedhit saka kulon. Ora ora. Lah urut saka kulon iki berarti sing kecedhit saka kulon iki. Oh iya. Nggih. Diurutkan ora diturus urut iki ora. Iya. Oh iya. Ayo Dik. Ayo. Iku jaket ora apa-apa. Aja rek mlan ora apa-apa. Ayo seperti. Iya, seperti. Ya. Kita sih. Nyolot. Medul. Ngaturaken sugeng dalu. Selamat malam sugeng dalu. Sehat ya Mega. Alhamdulillah. Wis dadi iki basa Jawa, kowe bahasa Indonesia, oh, iya. Aku bahasa Inggris. Arab. Oh. Nama-nama dalu. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Selamat malam. Ba'do insya. Loh. Piye? Piye? Ba'do insya. Ba'do insya iki iso selamat malam. Nah, nek esuk iki ba'do subuh. Oh, bahasa Arabe, Mas. Selamat siang. Ba'do zuhur. Selamat siang menjelang sore. Lah. Jamak qasar. Berarti gabung sisan ngluhur karo ngasar. Iya. Yo. Iya. Ya dikersake tembang apa niku, Bu?
apa dadi dadi ati? Dadi ati. Oh iya dadi ati. Iya. Wis aku tak dadi usus ben. Dadi kancane. Dadi ati gur dicacah-cacah bakul bakmi kok. Heeh. Dadi rempelong lho ya ya. Kuwi ya. Bawani, Dik. Anjeh, niki sios duet mboten? Oh ya sida ana dite. Lha lampun transfer lho. Wes ya sida. Tenang dibagi kuwi. Halane dingin, kamu jangan ya. Ora, ora. Aku tak nggawa anglo terus menanget. Emang dia dingin ya? Iya. Kon meguruh Pakde ora dadi panis kae. Panise mergo apa? Anu Mas, go anglo niku lho. Jare jenenganmu go anglo. Tetep kecandha tau bengen aku. Syukur. Ayo, ayo. Kowe masa aku. Kowe se, masuk Mas Dase. Mboten maksude ajeng napa bawane ngoten. Sakrepmu. Lho, kuwi diberikan apa jenenge? Hak. Nah, kono biasane tak koyo arep mawa dik terserah. Kuwi tak wales. Ya. Kekerane arep mak mopo dik terserah akhirnya tuku pop mie. Nah, iya. Nih Ken, kowe engko aja kalah Ken. Tuku dangdut mie kowe Ken. Iki wis seneng pop mie. Yo, aja kalah. Jazz mie, engko jazz mie. Metal mie. Mas Gagak. Dalem. DP sudah saya terima. Ora masalah. Terima kasih Mbah Londo, matur nuwun. Nah, iya, bari iki langsung pinangane ae nak Mama. Tutu benda tutu rupa tidak mau ngarak omah-omah wi modalnya ora bondo ora rupa bondo gampang tek rupa ya iso perot. Heeh. Entar Dewi tak warai ngono kuwi. Sing ora entek-entek apa? Iki terusane iki kok. Ora, ora maksudnya kan jare nek bondo gampang entek. Nek rupa iso perot. Nah, kan bondo gampang entek. Heeh. Nek garane wong rabi sing ora entek-entek apa? Sing ora entek-entek iki apa ya? Ayo. Padahal ya tinggo terus. Apa? Oh rasa, rasa. Iya, bener. Nah, rabi ku tunggu rasa. Arep tinggal terus orang esontek rasa. Oh, ah. Kaya air laut ki kadang ngono pasang surut teh. Nah. Neng rasanya tetap asin. Tetap asin. Mergane ngerti? Eh? Ditilat. Loh. Oh, iya ya. Oh. Nek ora ngerti, nek ora ditilat apa ngerti nek kaya asin. Iya, bener. Iya, saya pinter kok nek awur Pak Di telung dina ben awak. Gila. Aduh. Hati pawi tane. Pawitane hati. Hati modalane hati. Modale ati se. Yeah. Atine wis cocok. Wah, wis gampang. Anglae engko gampang. Oh iya. Lupa bisa. Karena arep ditempatkan neng posisi apa lagi? Yang penting hati nih. Wah, yang penting cocok, yang penting gelem. Bauru, gue Radarana sih deh. Nesu, rasi cuman. Nah, gue ngopi. Aku lo. Sikso nesu sampai apa iki janjani? Orang umpamane aku lo kon ngecar we bayaran. Wedong orang. Betul. Wes kok benti foto nak wedong ya. Kena pisan. Lagi iki ana midi uyup ki ora yogane jenengan. Dudu, duduhe. Asin. Oh berarti nyiduk mburi kono mau nggih. Ya ila jare sing asin kono. Kuwi kali. Oh kali to. Kono sing laut kono. Oh sing laut kono. Ya pinter ya. Yen gampang luwe gampang cerah laut
tetep karo ngomongke bab iwak tetep kowe nek dadi sindene Masda. Pripun? Ibarate iwak kowe iki dadi iwak bawal. Apa? Mesti manutan. Kok manutan? Bawalah kemanapun kamu mayang, Mas. Oh iya. Wis puiti surung Mas aku. Oke. Dadi iwak apa mau? Bawal. Bawal. Bawalah kemanapun nek jenengan mayang. Piye, Mas? Berarti mayang. Mangkat mayang. Ah, iya terus. Nah, iya. Semakin paham nanti ya to. Iya, Mas nek dibawa nek pas mayang tok. Lah iya. Nah, sekolah gitu nang sekolahnya di DDB. Lah iya. Yen angel. Angel. Angel ke langko. Mikir, situ dua tu rama, situ dua. Di situ, no. Wong oh, iya. Request jenengan mesti transfer to, dilegani mas. Oh, iya. Apa cakapane? Tan keno tinumbas arto. Oh iya, kau wes arep, wes arep ngono ya. Ya nek nek kene wes ngono ki jenengan iki melu. Oh, ngono. Ya. Tan keno tinumbas arto. Sapa? Aku apa kowe? Jenengan Rian. Oh iya. Oh, lah. Dadatke aja ning kono kowe iki ngganggu rene. Lah aku iki dasar seneng ganggu. ora apa-apa Mas Gatot. Aku iki wong pengganggu, aku iki tukang isro. Dadi ini misalnya dikisro, ya ora apa-apa. Lah wong iki karo kuwi ora rumangsa terganggu lah kok kowe malah salah. Kecuali nek iki Dik Mega iki Pakde sampean ki ganggu aku ngalih lah kene we anteng kok. Oh, aku lho aku kan membaca ya. Dari gerak-gerik. Dek Mega kan arep omongan karo Mas Doi ngene-ngene kalingan awakku ngono lho. Ya harusnya iki penek iki tekne rawani ngomong. Oh ngono. Piye po ning jeron kotak kono we dadi cepet. Kari Mas ngono ge. Piye Dek? Ngono gelis. Monjer gawan kotak nang ning jero kotak. Iki cempolo padu to kayak ngono kok ya. Ayo. Lah niku jenenge napa? Cemolo. Lah nggih, lha apa kleru nek aku muni gedang goreng niku kleru. Ngono, ayo Dik. Lah engko nek seperti kleru apa ta ngono? Aku tak kene iki. Ngono kene kene. Iya. Awake dhisik wong tuwa iki sampe. Iya. Kono kan es couple. Sapa? Sapa? Aku. Jenengan Rian. Oh iya. Golek sing kaya ngapa? Nyatane lakon seprene saban-saban gantro pakasane malah bangun semakin paham. Nek sing tak kon miwiti Mas Dasik nanggo dadak mandeg ngene iki. Ning nek kowe mau bakal ngudur. Nah, mergane ngene, tak wet-wet. Nah, kuwi. Ayo aja cepet-cepet. Nganggo leren. Yeah.
berat. Dus. Apa nih? Suarane mas. Oh iya. Pokoknya diwet-wet ngomong mas. Kok ada duet? Kaya mas. Oh iya, aku tak. Aku tak kan duet. Lagu apa? Nek duet aku mesti aku gerekam megelen gue juga. Iya, sama mas juga. Gerekam megelen margarisi. Rasanya nyawang Rai no. Ya kurung-kurang orang lain nyawang Rai. Sama. Jenengan manusia sendok ya ini lho mas. Eh luar biasa. Jos. Ayo Pak De. Pak E. Jos iki apane jan anu mas sing joget ngarep lho mas ha terane ora kalah karo ula lha kok aku enene ula sendok nek kene malah ana manusia sendok ya mas manusia semangat ya Pak De iya Jos kae anu sing aku marahi salut mbok nendi lho Semarang Magelang nanti-nanti iki piyam beliaune iki nderek ge hadir ge montoran kuwi sing wah semangate luar biasa demi ngestareke budaya Jawa iki dadi montoran iki ben gampang kok nek ana sendok ning dalan cukup ana sendok ono terus ya Mas nek go mobil kan ra iso manut bisa menghibur nek misal sinden atau ya lagi bad mood kan nek anu beli bad mood ki apa ya apa Mas bad mood ki ya kowe tok nek aku bad mood gak bisa anu good mood lah yang apa mergane ha? Bad mood ki nek bed ke aku apa kasur bed ki kasur oh kasur mood jadi ngemut kasur lah ternyata mabul mabul kok kabuke mas ya ya weh manut manut ya ya bed ya Rina wangit hati-hati ayo deh sabar narimo
Alon. Ya alon-alon. Nah. Enggak usah bad mood pokoknya ya. Iya. Anu terangannya wis dibuka ke. Apa tegese? Bad mood ora ngemut kasur ya, Mas. Oh, apa? Sedih. Oh, sedih. Oh, oh ya. Terangannya sedih kok ya. Bad kan buruk. BAD. Mood ki suasana hati. Terus suasana hati yang sedang buruk. Oh. Akhirnya seneng ngono lho, maksude akhir. Malah gak merasa anggap bahasa Inggris susah ngono ben, cah. Bangane olehku mikir nganti mubeng. Ora apa-apa, ya mentenar ki apa saiki nganggo bahasa Inggris. Anak zaman saiki kan ngono. Lah ya maklum beda generasine ngene iki. Lagune sing dikersake karo Mbah Londo. Apa? Singing Bird. Apa kuwi? Singing Bird. Kutut manggung. Kutut manggung. Oh. Singing Bird. Kreatifane bahasa Inggris. Oh, dadi bahasa Inggris ki tramet nek kata kerja ki gur tambahi ing kok ya. Sing ki lagu utawa song sing. Lagu nek singing dadi penyanyi. Nek running ki saka tembung lari dadi berlari. Berlari. Ditambahi apa ing ki dadi bahasa Inggris kok ya. Iya. Terangane renang swimming. Terus makan eating, memotong cutting, wadah sego cetring sendrilan kacamata kuping ora patek waras sinting pinter wetenge blendro bunting nek lagi ni pinter wetenge loro ngidul kono golek obat cacing apa iki terusane lalala ya ngidul kono golek obat cacing kan dadi bahasa Inggris nang Australia ngidul kono. Oh iya deh ngidul kono golek kono seluar negeri. Iya wis luar negeri kono. Iya. Mau apa ya? Apa mau? Kutut manggung. Kutut manggung. Ya, karo sing minangkani siapa bae tadi? Dikersake Mbak Niken kalian Bulia. Oh ya karo Mbak Uut ya njenengan ya. Ya njenengan ya nampan. Iya. Ya nek ngono Mbak Niken karo Bulia jumeneng wae rapopo. Nggih, padha-padha ciri khasin duwe andeng-andeng. Heeh. Sing siji andeng-andenge ning dhuwur janggut. Andeng-andeng ning dhuwur janggut saiso dipandeng saya kepencut. Nggih. Andeng-andeng ana pipi. Saya dipandeng saya marake seneng ning ati. Iya. Yeah. Iki sing terus angin. Terus bar kuwi andeng-andeng ning neng anding irung. Kuwi tunggale kukul. Ayo. Saya dipandeng saya marai bingung. Yeah. Oh. Ayo di sepati, Mas. Eh lah kok cepet men medun to Bu nurung disepoti. Ya ngono. Ya kenapa-napa deng Bu Lia? Ya kaya awakmu mau ya ngono. Nggih. Ya sepati, Mas. Selak kademen dadi ras. Iya. Ayo Mbak Niken. Alon-alon. Dalu Mas Gatot. Sugeng dalu Mbak Niken. Halo Mbak Niken Bulia. Ali Bulia tetap semangat. Niki mau Bulia ki medun. Mm-hmm. Bu lah kok pun medun. Anu Mas selak apa? Selak kademen. Selak kademen padahal nek medun ro kademen ku ora ana hubungane lho Mas. Lah malah nek kademen ki nek selak kademen nggo jaket. Ha. Ngopo Bu? Kok medun? Selak sayah neng dhuwur kuwi medun. Nah. Lah nek ning dhuwur kan meneng bae. Nggih. Nek mutu sing ngomong sapa? Salah, Bu. Malah nek ning ngisor meneng bae iki nek ning ngisor. So, ha, nek sing meneng bae iki sing ana ngisor. Iki ora kena saru, ora pareng saru. Lah ora. Mboten saru tegese jenengan pirsani sing nonton ten ning ngisor meneng bae. Meneng bae. Sing do ning dhuwur obah-obah mergo menghibur. Sing abung di sing ayang. Oh, kuwi nek babakan badarke iki kula siap pengen tenang mangke. Sing maune melenceng dadi tak lurus iki. Ah, Bulia monoton iki meneng wae. Ya ora ya iki lho obah iki lho. Golek ana nggon YouTube po Google kuwi mau babakan meneng wae karo obah. Yo gak. Nggih, menika wonten pamundutan Mbak Ut. Nggih, saking ketua nggih. Nggih, Pak. Mbah Londo. Mbah Londo. Iki ki wiyagane ki jek do ngrembug nang isor meneng bae ketmu lho. Nek badhe meneng mawon
pancen teng ngandhap. Lah nek dhuwur tetep kudu obah. Nggih. Obah. Kudu aktif ya, Mas. Nabuhe iki kudu aktif. Nanti kok Gunung Merapi. Aktif. Kaya Gunung Merapi. Nang kok goleki tenan wek. Digoleki tenan iki lho. Obah dan diam ngono tulisane. Nggo meture ra nek obah medeni bocah. Ah iya singing ber slendro. Ki singing ber. Mas Gatot niki Mas London nggih kula nek ngaturi Mas London. Nggih. Niki rumiyin kanca nalika rekaman pangkur rekaman wontenipun Buyati Pesek. Oh nggih. Prambanan berarti. Saking Prambanan nggih Mas London. Wah, kepanggih wonten mriki. Alhamdulillah. Reuni ya Bulia ya. Woi, Prambanan deket candi. Iya. Iya, Jih monggo Mbak Niken rumiyin. Oh nggih, sing enom riyen nggih Bu. Nggih, pisan-pisan to sing enom. Urut. Pelok bareng mawon. Oh, pelok bareng. Nggih, yes. Ya. Bareng apik. Sing enom sik, sing tuwa keri-keri ra popo. Nggih. Bawa nganggo bawa apa gak? Nganggo bawa mboten. Nganggo. Mak pakai aja. Tonjone nek nganggo bawa. Iya. Wayaewus. Ki bahasa Indonesiane cucunya sudah. Hah? Wayaewus ki bahasa Indonesiane cucunya sudah. Wayahe kok cucunya to, Mas? Sudah waktunya. Wayah ki cucu. Lah wayah kuwi bahasa Jawa ya beda maknane. Oh, ngono to. Tak kira wayaewus ki cucunya sudah. Nanti tinggal mbahnya. Heh. Eh, sing akan nunggu sapa? Oh, ya ding lali aku. Nggih nang dhuwur niku sayah niku lho Mas, kaya terus lungga-lunggu. Arep inisiatif dhewe ora. Arep iki disewa yo an ning aja nglunggu. Heeh. Dinciki men nggih. Heeh. Metongkrong. Repot-repot. Nggih, lah ngerti nek le ngendumi ngene iki kutut manggung mau gending pertama langsung kutut manggung bae, Mas. Lah iki kodene kutut manggung metu sego. Oh iya. Karo iwak ya, Mas? Heeh. Enak iwake ora? Oh iya ana no iki. Dawel. Ya. Barku. Arep madang ki wedi. Lah pripun? Mergo nek aku bar madang, heeh. Ki wareku kumat. Mesti lho kowe. Ah iki ta ya ra saya geseh to. Nek jenenge bar mangan iku ya warek, Mas. Apa iya? Nggih, lah kok. Iki aku sedih banget ya. Berarti nek bar madang wareke kumat. Heeh. Aduh kepiye le ra jelas. Aku nek bar madang ora wareki, Mas. Heeh. Ngantuk. Wah. Wis sasmita kuwi, Mas. Ngati-ati kuwi, Mas. Ini penjebak kuwi, Mas. Oh iya. Aku bar memangan iki kayak liar-liar. Iya toh? Iya kari kedap-kedip. Yo. Puni. Nggih Pak Leres, tulisane bebek dadi isine bebek iki ampun dipadosi liyane nggih. Ngene iki. Pak bebek. Ngene iki. Eh lah kene bebek. Lah yo ngarepe kena tulisane bebek. Menika senis cat rice. Cat rice iki sego kucing. Go kucing. Lah lucu-lucu to. Wih lah bebek. Lah padahal ngarepe sono tulisane lho. Bebek goreng. Kok yo sik ora percaya jek dibuka. Lah bebek sebule. Heeh, kuwi padha karo nika lho Mas. Wong
keceran telek cecak. Wis cetho mambu kok mung ngono kuwi lho tinggale ngono kuwi jane. Iya. Iya wis ora usah mikir kerdusan kuwi nembang. Aku jalukno plastik, Mas. Nggo ngopo? Tak nggone bungkus. Ha iya. Ayo. Mas Gadot ki bingung wis tengak-tengu ki uman porang. Lah nggih, lajeng bungkuske Gadot niku. Oh, sing bungkuske. Tak bungkuske engko. Eh, aja, aja. Lah engko kirikku mangan opo? Lah dalah. Mosok karo kirike kalih kula abot kirike to, Mas. Iya. Engko tak bagiane rica-ricane. Iya, sini ki bebek ora sadu tirbo gak ayo. Lawengi. Lawengi, lawengi. Neng plak. Wis percaya. Aja ganggu saiki iki men diterusno. Jan iki dadi kagul to, Mas. Nggih kok niku ampun nyawang Gadot. Antene wong tuwa mun kagul gampang aten-atenane. Mangan lho kok ndak wareke kumat kaya Masda lho. Kayak aku ki nek ora madang, ki gejala ngelehku yo. Kumat. Sambol lagi yo. Lho nek ora turu niku yo ngantuk kula jan kumat, Mas. Oh iya. Gur tunggale to niku. Tunggale. Wis tunggale. Ya. Tunggale padha-padha le kenter ya. Selak bebekku adem, Mas. Tenang wae, engko dikempit ra yo anget bebeke. Anggung nyaman mana selak bebekku bubuk. Tiuti. Oh, kangkung ki nyeluki kangkung. Oh. Ora ketekung ki. Oh, tak kira kung apa tak kira. Kung ki unine manuk ki mau lho, Mas. Weh. Manuk kok unine kung ki. Kuwi manuk dijenggong. Manuk kutut ki mau lho. Oh, ya nek kutut ki padahal ora kung lho unine. Monggo ibu. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Heh, ki men pulen dikepeti. Mangga, mangga. Kepeti ben pulen jar. Kasep. Mangga, mangga. Ala mangga, mangga. Mangga, mangga. Dikepeti iki ben adem. Oh, ben pulen, ben pulen. Oh, ben pulen. Ben pulen. Dikepeti nek nggon aku mah panas ya, Mas. Lah ngapa? Sate.
sate to. Itu kepeti marane panas. Nuwun sewu bakul sate ke rumah saku yo nalare ora dingkul. Lah kok ora? Ha sing sumuk bakule sing dikipasi satene kok. Oh iya iya. Aku kudune kan yo kipas-kipas dhewe. Heeh. Malah sate. Lah sing didol iku satene masalah niku. Ora gek bakul sego goreng kae. Nek umume wong dodol liyane sego goreng lho. Heeh. Kuwi bekerja demi sesuap nasi. Nek sego goreng? Lah sego goreng kae ngopo kok segone malah didol neh? Gek bekerja demi apa? Oh iya iya. Demi keluarga ngono lho, Bro. Wis dadi sego kok digoreng ya, Dok? Heeh. Oh iya iya. Oh lha kae wis dadi wedang kok digodhog bareng ya, Mas? Iya iya iya. Kuwi jenenge variasi. Oh, nganti kok sepeda motor variasi. Ben ora gitu-gitu aja. Oh iya. Bahaya iki, bahaya. Engko tak tetep tak truk karo panjak iki. Iki ya the master of the master of so, nek arep pengen iso pinter sesuk lungguh jejer niken terus ya. Weh aja. Midanget Mbak Ute kaku. Apa tadi? Midang pinarak apa midanget? Midanget. Oh iya. Midanget kang sugeng rawuhipun Mas Londo sugeng den eja ikut terus ya Pak mantos. Apa? Om Ben. Arep Om Ben, arep gaple karepmu. Aku santai bae wis sak gelem sak kancane aku kowe. Iki Om Ben to lempung. Aku Om Ben po gaple ya. Tak kulino ketok. Piye, Dong? Sapa? Apa, Mas? Tae goreng entuk foto bebek. Untuk ayat. Om Ben yeah.
Berarti ombeni njuk dipakani ya, Mas. Oh iya. Ya sekarang barek dipakani saiki diombeni ya keneng. Oh, ayo. Aku manuk, aku ndek manuk to, Mbak. Heeh. Nang omah mung siji nang omah lho nang omah. Heeh. Lah tak tukoke pakan sing rego 350 malah mutah-mutah. Ora susu ya. Lah apa pakan iki? Hah? Kok mutah-mutahi? Bu, nek merek iki apik. Merek masale manuke sik. Heh? Nek aja sing aja salahke pakane sing dimasalahke manuke sik. Manuke manuk apa sik? Ngoten. Bu ireng ae kok. Ireng iki apa ya? Gagak. Apa anu? Gagak gek dipakane pak ora nek pakan manuk sing rega 350 iki. Mas Gadot iki manuk pleci. Oh. Iya. Pleci reneng sing ireng, Bu. Ana. Manuke Mas Dawi pleci. Oh. Oh sing nang pojokan iki. Wah, aku kok kuat tuku pleci, Cak. Pleci cemani Mas. Oh, pleci cemani ya, Mbok. Mbok ya ngomong ngono-ngono, aku ki ya meng le ngeki dulur kowe iki. Iso apa enenge pleci rupane ireng iki. Makane apa ya, Mas, kok iso mutah ya, Mas? Lah kuwi lho masalahe. Nah, pakane bebek goreng. Ya ora doyan ya nek manuke bebek. Ya. Lha lu, lha engke lah. Pakan ya, Mas? Iya. Bebek goreng ayo. Pak. Nek rasane mikir. Pakan. Hata. Pakan. Hata apakan? Tak pakan. Pakan pakan nono. Mas Gatot. Dik pripun Mas? Aku kelingan ndapakan ki mau gurlen kok ke anu kancaku to. Ki Mas Sulis kae. Ki nyo. Nggo makane manukmu. Heeh. Adek iki bentuke aneh. Wah, iki regane 350 lho. 350 ngene iki entuke nang ndi? Nang Parangkusumo jare. Iso 3 mulih to? Iso. Lah kok ora ngabari kowe? Heh? Gatot arep tuku. Ora. Nukokke Masda. Biasane dimakan di tempat ya, Mas. Bisa digomule. Guna aku wis tak kon ngopeni Mas Parjo kuwi. Mas Dan nuwun sewu. Seling nggih. Niki ditemukan tas. Ora ndelok. Nggih, ditemukan tas di pundi kamar mandi. Nggih, ditemukan tas di kamar mandi, isine napa lho mboten ngerti bagi yang kehilangan monggo pun jupuk ten nggen operator son. Oh, nggih. Ngene iki. Nek ana ning kene wae. Wonten KTP nih? Ada KTP nih? Dibuka Mas, coba dibuka. Oke. Amit nuwun sewu. Tas warna hitam. Pasingan. Apa? Sorry refleks, bukan dhewe aku lah. Iki bener ditemukan ya? Oh iya iya. Silakan diambil, diambil. Tas hitam dengan merek Sena. Dan merek Sena bisa diambil di operator son. Ayo. Loh aku ki nek nemu apa-apa ora tau tak buka masalahe. Nggih, monggo. Yang merasa kehilangan silakan digowo den kenson, Mas. Ambil di operator son. Iya, iya, silakan. Silakan. Apa ya, Cah? Pengaman to iki. Ayo, iki entek urung iki. Belum, belum. Oh iya. Habiskan. Ayo. Aku ki malah dingak-dingu aku. Oh,
Mas Londo menika ampun kersakaken kutut manggung sampun dipun pinangkani nggih. Mugi dados rena ing pengele tetap semangat dan tentunya nanti LSM Trinusa ini selalu bisa berpartisipasi membantu masyarakat yang membutuhkan ya Mas Da. Nggih. Lah niku untuk itu juga nyangkut kebutuhannya masyarakat. Solidaritas persaudaraan itu ada di LSM Trinusa itu Mas Gadrot. Nggih, pokoke sing penting selalu kompak dan tentunya setia dengan NKRI. Nggih. Nah, iki tak lakone tak terus nih sike. Monggo, monggo. Iki sing baku lakone barang ya nek apa gojek limbuan ki nek kokean ndak ora sithik. Iki to. Nggih, Mas Ki, ki, ki. Ko nek nek kokean ndak ora sithik. Sithik. Ha, nah, pokoke nek sithik ko ndak ora oke. Ora kokean termas ki. Monggo Mas Dek. Matur nuwun pokoke nek nek jenengan nderekke kula nyung-nyung kula kuwi main logika Mas. Dadi mung diwolak-walik. Nek sithik ora oke nek nek oke ora sithik. Ngono. Kalau nek jagungan guru siji tambah siji wis umum banget gitu. Umum banget. Kudu bermain logika. Matur nuwun Mas Gadot kali nek. Nggih, gajah diblangoni dawah sami-sami. Nggih, sedaya kelatuke ngatur kula ya kuwi mawon. Aku kaget refleks tadi ya sorry. Iya jadi mohon maaf. Pokoknya banyak salah ya. Dimaafkan. Semanten ugi kula Mas Gadot kalih Mbak Uun matur nuwun. Kula ya ora ngerti kok ya guru kon dinae tas kon ngumumke. Tujune aku sing buka. Iya, wis ya matur nuwun. Sang saya dalu. Tara. Aras. Abyor sorot lintang. Kangku adab tete sonyo matya tatre lumrang gantaning pos eto ong karang jaman putyanero sang duwe jawara brengeng lir swarane madu pranta manung sung sarene kembang bocah bajang Oh, ya
Podho kademen. Ning nek sing jeneng pantai iki saya wengi bayune saya surut. Mula angin laut yo berkurang. Saya esuk saya kelong. Saya esuk malah saya sumuk nek ning pesisir ngene iki. Mbok menawa matur nuwun sanget dalu niki nggih malih wonten ing papan ingkang sanget estu ngremenaken ing penggalih. Papane wiyar jembar tur yo wah jan kepenak sawang sing di papan iki panggung ngene iki kepenak tenan. Matur nuwun. Neng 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 nong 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 nong. Nong nong neng nong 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 nong. Neng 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 nong neng nong nong. Bu lagu apa iki? Motor-motor cilik. Sore-sore padang bulan ayo konco padang dolanan dene tetarangan rame-rame kala ketika
Ana sing aneh nggon Jaipong apa? Jaiponge kok apa ora rasa? Lah ngopo? Mbah aku ngrungokke ngono. Iki ngene ra ngapa? Kowe sing Jaipong ki agek libidone naik. Lho. Sebabe lu MC mau sore kae. Kimpul langsung. Wow. Apa ya wae tenan ya. Gek lek kebangetan ki. Ini lho, siapa? Mas Juang ini lho. Ngapa? Begitu memunggahi Mas Rani. Sama sih ngene. Sing nyaran, Bu. Kebiangetan kan jenengan Juang. Ya kan dia ini kok. Iya. Iki age anu ora sehat Mas Juang. Wo ya, heeh. Dongake. Dongake ya reng. Iya. Ya aku ya melu ndonga, Bang. Ngapa? Muga-muga enggal ya enggal pancal donya. Weh. Piye-piye? Pancal donya lambemu. Lah apa? Kuwi donga men muga-muga mati. Eh. Lah biasane sok ngono kae kok. Ora ya tru kowe iki nek ora mudeng rasa omong. Wo. Sok lambene sok mikir ora. Ya ora to ya le menawa dubilah mental ya. Kowe iki senengane sak ngono-ngono kowe ra nyeleweng-nyeleweng. Ya iki bengi iki nggawa sinden pira? Biasane ngono. Pira? 8. Weh. Papat ro papat. Ya. Sing papat sing muda. Ya. Terus sing papat sing senior-senior. Ya. Iki komplit bengi iki formasine lengkap. Ya. Bolare le. Ki sing kene dhewe iki ya kuwi genah Dik Mega ya. Rada apa? Kiwane Dik Mega iki ana Mbak Anggi ya. Kiwane Mbak Anggi kuwi Mbak Niken ya. Kiwane Mbak Niken kuwi Mbak Wa iki ya. Ini idola. Wo. Idola piye? Idola. Idolane piye aga? Wo. Sapa sing dilakke kuwi? Weh, oke. Iya. Sing sok tak delok nginceng-nginceng ki sing bonah. Oh. Tenan, heeh, karo sing nyaron nomor 4. Wo. Tenan, heeh, wah. Kowe ora reti apa reng? Apa kaya arep mangkat wayangan iki? Wes. Foto-fotonen, sok fotonen. Dipedangi ngene iki. Ayo karang tresnoro anak. Tresnoro anak reng. Iya. Dianggap anak tiri ngono wae. Iya. Tresno diwangan, diwangan. Ya ana ora saking sayange lah melindungi binatang buas, mangane dipangan wong liya mbok dipangan dhewe. Lambe muka. Ayo ya kiwane Mbak Yanti kuwi genah Mbak Yoga. Iya. Kiwane Mbak Yoga kuwi genah Butia. Ya, kiwane Butia kuwi genah. Sapa? Bu Ipung. Oh iya. Arek Bu Ipung kuwi anu kok. Zaman dhisik. Kipas. Bayangan ning kenteng. Nah iya, kuwi dicelok Bu Ipung. Ya. Terus kae pojok dhewe genah Bu Dokter Andalia Yamati. Ya. Ayo. Mana pamundutan yang apa request ya
saka senior awake dhewe sapa lumantar wis up ya nyane mresani ya sapa mas penjane Mas Haryo Sumantri ya ki njaluk supaya ne di apa ki tembangke apa ya kowe langgam tak enteni wede apik wi apik PLBR oh ya pelek barang oh ya sapa sing tak nembang mbak anggi anggi orang orang mbak anggi ya mbak anggi ya ayo mbak anggi apa le langgame tak enteni oh ya sing kepiye sing alah sing ngono kae lho sing pelok barang antene mule ngono kan sak terus e iya aku ora ora hafal kali iya iya ben dilanggamke ro mbangki yo rong rong babak langgame iya alhamdulillah matur nuwun iya diberkahi ro menjane Mas Haryo Sumantri iya muga-muga tansah pinaringan sehat lancar sekian dan amin ya monggo Mbak Anggi langsung mawon nggih ya langsung penak langsung Bang pokan basa-basi iki to pesta bok pesta pesta apik banget ya. Iki sing dua kali oke wah ndi to wah ya lho kae Mas Mantri kae ngetan kae kudu kae gandrung oh gandrung rawasana kene iya iki si sing pengen apa nembang iki nembung ro aku ket iki jane si anu siapa? Mega wo. Ayo ganti sesok nek kesempatannya iya engko bengi ya wayangan iya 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 mangga dek siapa?
kok dek Mbak Anggi, Mbak Anggi ya. Diberkahi Mas Mantri reng Jawa ya jan kendangane kroso tenan kroso tenan aja Laiza ne ya hmm apa sing nyaran sing nomor pira sing nomor 4 wo nek sing nomor 7 rasa ditakoke wis genah elek nek intai-intai bahaya ayo aku guyu tenan apa reka apa dadi wayang wong ki dandan cara aku ngene iki iya kancane Mas Gilang Mas Ning ya dadi petruk ro gareng ya
sangka bener ta nek wong kuwi si siji kuwi sapa si dower kencana kuwi kan janjo nakal tenan iya raine Petruk ku di braso reng di braso ya make up sering celonehe diratake ya dadi wis ora karo-karoan teng pen benjur to kaya wong diantemi kae iya ora apa-apa ayo ta lah nek sing didapuk Bagong wis ora masalah ditakoni tek teng bejo to kuwi wajar awang didelok saka nggon carane ngomong kuwi ketok nek wong bar diantemi kok reng iya le mlenyo kuwi lho mlenyo iya arep sowan bapak. Sowan bapak iki wis jane. Ya, aja guru-guru iki sing. Ya. Anu pelek wae. Ya. Pelek prosedur. Heeh, ya. Tunjung trate buang. Ya. Tunjung bang trate. Pacraban munggeng pacraban teng wani aning alik aning jeleng sasongko we jeleng sasongko kang sanggeng anggraning arate thank you.